Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Amar KM ye. Ya sore-sore ke muter-muter lah di sip ya. Dan tadi Bapak separatore muter-muter lah di sip. Kendalanya karena hujan lur. Gacu kena bagus. Maju. Nah, maju. Iya, tapi aku tuh nganggu perasaan. Bisa alon. Nganggu perasaan ya lah. Nganggu perasaan. Iya, mundur gitu. Weh. Iya, mundur gitu. Alon bisa. Nah, ini kan enak. Ini kontrakan yang di kono. Iya, perak. Udan, lur. Bogor, udan, Bogor. Aduh, awane lumayan adem. Wis adem tambah adem. Arep mudun. Asi penekan sore-sore wayahe mudun, mangan-mangan dipit. Iku narang. Udah nggak topi ini aku renang sih lah. Ya topi ini kan kain motor kok. Suasana proyek Bogor. Bun, mangan dikit. Ayo mati. Oke lur, wis dewe jatah kok ngecor lur. Udane nang ora mandeg-mandeg. Ah, jan. Nanti kalau pekerjane anone ngontrake nang ndi wae. Lah kae kene kono. Ayo. Lah iya kae. Buka bedene kae. Iya. Lho bedhe kok ora ana warunge iki ku priwe? Warunge wisanan dhuwur kana. Nang ndi? Nang dhuwur. Nang dhuwur. Iya, dhuwur. Dhuwur ndi? Pak dhuwur kok. Ku warunge proyek. Warung proyek. Aku di jalan nang dhuwur warung iki. Bukanya di bedeng. Udan bare mudun-mudun. Hah? Ya, udan ora bisa mudun. Alatnya lagi tribel, ini karo bosek. Duh, repot pokoknya. Beri robot beri ya mas. Terus tiga wujud, baiklah. Tiga wujud. Eh, juragane. Kemarin aja si Kliwon aja dekat. Ini karo juragane alatnya tribel. Ketinggian 30 meter.
lokasi pengacoran wis siap. Halo guys. Halo juga. Assalamualaikum guys. Warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi guys. Bosnya lagi ngeluh. Tempe mangan enak guys. Bos ini mana? Tower keren H328. Punyanya PT KMY, KMJ, Kamtan Jaya. Siap melayani penyewaan tower keren. Gedein, ya, bose. This is the LC1F115. Lah, bingung bos, selalu ngomong apa bos? 48 Expo. Bos muda. This is for the rotor. For the PV motor. Perbaikan kontaktor rotor. Singgo munggah mudun. Ngangkati material kayak barang. Ya wis. Cukup semene bae arep lanjut maning. Semoga sukses. Terima kasih. Aja kelalen. Di-subscribe, like, komen ya. Oke. Matur suwun.